tukang gending ya, Pak. Muga nglipur pikir sampean. Coba gendingo. Diwalik larasane mengko gek adimu Bagong Duntar. Aku kangger muni anakku kelong siji ngono ki pikirku anane deg-degan. Kula caosi du gending sing apik nganggo dibawane Pak. Apa lek rujak jeruk? Oh iya coba. Nino nano. Ora angadangi tengah lawang. Arep ora menarjana daya mlebu ra. Pancen apik. Nek layah lambah kula Jawa lambah rasi ora ngiris-iris meneh. Ora, iki ganti. Yang ngiris-iris Lombok lan Trasim ora suwe bapakne dole teko. Tak bubarke wae. Asebabe awetenge sing ora kuat mangan rujak oke-oke. Iki ganti pocong, Pak. Oh, pocong rubo. Men ngeblegi kowe kuwi. Pocong tembang mengko rampung tekan padane pocong munggah ladang rujak jero. Wah. Ayo coba-coba jajal tak krungu. Pancen apik temenan.
pocongku mbiyen kae. Persis. Kuwi aku duwe tembange kuwi. Ayo syukur tingkake ora. Iki men nembang sithik. Kupingmu iso jebol dadamu. Wah, nek ngono kuwi pokoke aku arep metu saka rombongan wae. Asli kok sing dadi pitenah kok ming aku terus. Anak lumrah iki nek gamelan ki ya salah dadak nganggo begedes-jes barang kaya. Dine kan apa nang rusak jantungku ora. Panjangan lihat di banner ngangkat mati. Panjangan celeng orang. Monggo disuwukake suwuk ngono meneh ora ngampet ambekan kowe mesti kaget. Iki jenenge suwuk glothak. Gropak kok glothak. Adimu bekong nanti. Agak apa kan? Aduh, sian. Bapak rawuh. Sembah pangabekti kula, Pak. Kok genep temen kowe dole. Dengaran kowe kok bekti karo wong tuwa barang. Seploke nganggo kethu kowe kok. Rada urus kowe. Tegese iki karo wong tuwa iki gemati Trangger Bali ora sida, Kadang mergane ora disangu. Ya barang ditangi aja mulih arep ngopo. Oh, tak kira nek mergo panjen gemang pisah karo aku bulan panjen ra ndek dhuwit. Kowe kon nembang le. Oh, nggih. Pelok napa slendro, Pak? Aku manut mau pelok barang gareng slendro kowe pelok. Sing apik le, anu le. Dandang kula padha sih, Mas. Ya coba. Takone dolanan ki warna-warna. Ngerti para tembang dandang lho kasih ngene. Nalikanira ing dalu. Ora kenanti, wer. Situasi iki.
Kae suling kok ngono kan nang alas ngundang kula kae. Suling kaya dhewe. Yen cedak tansah mulat sida hasih Aku anggar krungu tembang ngene saya nglangut rasane. Indo mimpi hamin tuna ayo bareng nimas ana tapi wajib sida asep Lagune Setya Tuwah kaya apik le nembung. Aku kang setya satu Joget jan ketokne lincek-lincek. Iki mana upamane bar leren yo tekane entek-entekan ki wis diwiwitke rangkep enak. Ini gitu kok. Mung entuk berkah mbok iki tak tak tung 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 tak dung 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 tak tung tak dung dung tak dung. Ora ono kendang kok dudut. Bapak nek menika gol pikire karo anak suyah-uyah ngeplake. Kenapa to, Pak? Aku angger kaya ngene iki krungu swara sing ternyuake kaya ngene iki kaya arep jebluk-jebluk dadak. Apa ana granate, Pak?
Iki panas dadaku tak kandhani mergo adimu Petruk kanane sing kaya nrenyokake wong tuwa. Gek ninggal anak bojo kaya ngono minggat ora bali-bali ki menungsa apa. Ngono Pak Karang Petruk ki cok gampang angel mbok menawa nek iki agek golek gawean wong winganane iki jare arep golek gawean. Adimu Petruk apa ora pamit karo kowe reng? Ora. Wis domongake genah ndekepi entok kowe. Nek karo Begong pamit ora? Sapa? Petruk pamit api-apian. Gong aku arep lunga golek gawean apa entuk rejeki sing gedhe mangsa budha bapak Gong ngono. Bapak Rumatana nek ngelih jaluk ana pangan. Mengko nek bapak lara pijet ana. Aku tak lunga jalaran aku lunga urung karuang nek mulih ngono Pak. Gek menyang endi bocah iki. Kakang Semar Badranaya kuwi aja banjur padha nangis. Aku ingkang mrene Kakang Semar. Bendaramu Arjuna tindak mrene to, Lek. Nggih, Pak. Ayo ora ketan kaya ngapa rasane atimu, ayo kudu diadepake amarga wong ae piyayi sing murba masisa nang awake dhewe ngono. Ayo ngger padha diseba bendaramu Janaka. Supaya banjur mengko aja nganti duka karo aku lan kowe. Ya, Pak. Wis sampean tindak mengko gek tak tututi sak pungkure bapak. Arep ana dawuh apa iki?
Anangge genti ingkang winursita. Kocapa kang kinarasina beting cinarita punika warnanira ing padukuhan Karang Kabulutan. Iya uga sinebataken ing Klampis Ireng. Iya kena diarani ing padukuhan Karang Gempol. Senajan to iku padukuhan kang tangkal lupa Kajana Priya. Wis kalupa Kajana Priya yen gawat kaliwat-liwat kuwi kepati-pati. Dumadining papan iku rikala semono bebarengan marang anyipta pesarean ing Giri Sarana. Patut yen to ing kono kinarya ngeningaken cipta papaning janma kang gentur papane. Amengkala kenarga ing langkung ageng hanganaken ngiringaken pategalan ingkang mesti naneman para wijo kang saknyatane tuwuh ketingal angrem hukum. Bulan pager watu kang pinata rapi nenggo wewangunan kang edi-edi kang kinangka diadi sesawangan. Ananggih kocapa ingkang pinuju lenggah Kilura Semar Badraya kanthi putra kalih Kilura Garing Sopadong. Angatarane menawi ingkang bendoro ingkang nembe rawuh. Senajan to kanthi trenyuh ing penggal Siga ngandika Kilura Semar Badraya. Semareka den prayitna semureka
di tengahing